kaya ngoten niku kesabarane menungsa niku wonten watese. Sing jeneng Kulon Praga duwe wates kok kesabarane menungsa ora duwe wates. Ngoten. Kula niku wonten watese nek kula wis entek kesabaran kula nggih nuwun pangapunten nek pancen kula wani kalih panjenengan. Nek wani karo aku ya ngadu jejeg. Ayo, aja ndeplok ning ngisor. Nek wani karo Baladewa, ungalno dadamu. Piye, Tru? Asa karepmu. Iki piye iki kok aja sak karepmu. Engko nek geger tandangi wong loro ya, emoh. Telek. Ora sembodo karo le mangkat mau le ana apa-apa tanggung wong loro, ana apa-apa tak tanggung dhewe. Ana minggat mulai ana. Cah jireh ora. Sampeyan muni pripun? Nek pancen wani karo aku ayo ngadeg jejeg padha karo aku. Oke, mengadege kok angel, Mas. Anggepe kaya kula niki wedi karo sampeyan. Wah, bagus. Weh, ngece nek iki. Wis ngerti Bagong rupane kaya nek duneke bagus. Kowe wani padha sekecap karo Baladewa. Wani malangkrik ngarepe Baladewa. Tegese kowe wani karo Baladewa. Mestine wis tak waneni wong sampeyan yo ngeyel kok. Sampeyan niku kok kaya sak penake dhewe karo wong cilik kok sak gebyau ya sak penake dhewe. Oh alah. Dumek kula ming kawula cilik duneke wong kere, wong gedibal, wong melarat. Mbok sadar sinuwun. Mekutha sandangan sing apik sing mangagem niku sok nek ngadep sing gawe urip niku ora kanggo. Di mata Tuhan kita itu sama-sama manusia. Neng mergo sampean kedenuan derajat pangkat neng donya niki dibedake antaraning piyayi karo kere. Neng nek piyayi nek ora iso nglungguhke karo kerene nuwun sewu, kere ora wedi karo piyayi. Lho nek ngono kowe wani karo aku. Iki nang kene iki. Suwijining piyayi sing ora tau iso dielekke iki ya ngene iki, dielekke malah ngono kowe wani karo aku. Mbok aja ngono to, sinuwun sampean ki sadar. Sampean ki eling. Ngono, sampean ki niku mbiyen jaman arep nyalon dadi Prabu Baladewa mbiyen, mbok yo eling teko nang nggon aku ngekeki dit 155 tahun niku njur gaglakan apa kula tak takon. Bagong iki kowe kudu nyoblos aku. Aku golekno wong 40. Petro aku golekno wong 55. Semar aku golekno wong 45. Kaya ngono kok sampean ra kelingan. Saniki bareng lenggah dampar negara Mandura gedangkrang sila tumpang. Sampean karo wong-wong sing dadekke sampean sia-sia. Aja dianggep ming rakyat cilik. Ning kula ngedukke sampean ora nganti 3 kedheping netra. Wah sogok gogrok saka kursi sampean. Muni ae saiki. Suwe-suwe dinengke kok arep wani. Ngerti Bagong wetenge lara ket sore mau kok malah gawe masalah. Aku nek nesu ngene iki ora ngerti lara, ora ngerti wong anggere ana panganan mari. Kok nekat anggere panganan kok mari. Rumangsane ora anggepe sak penake dhewe. Wis saiki tak takon karo kowe. Kapan kowe omong nyata? Kapan? Bagong, yo nek kowe milih aku kene pojokan tak kei cakruk. Wis umum kene iki tak ganti nganggo kloset. Sprene isih mancek watu. Nyok kena banyu nyok ora, nyok kena banyu nyok ora. Manut ombake. Ora terrealisasi babar blas. Manusia macam apa? Wah, aku malah susu-susu teratapan gong. Arep dadi apa kowe engko nek omonganmu kaya ngono kuwi. Nyo. Satu seneng ngegrab minggat ngono. Lho kok digawe decar kon ngegrab. Wah iki ngisru-ngisru ya, Tru. Aku wis menteng-menteng wani tenan, malah kowe sing jireh, kowe sing wedi, rasa nyangkem meneng. Iya. Nek nganti dadi perang piye? Nek dadi perang piye? Lah tandangane. Waduh. Ora usah melu-melu ora apa-apa. Malam ini tanpa Petruk Bagong jalan. Waduh. Ya wis kowe bareng ngono kok glelengmu ora jamak-jamak. Saiki ngene bae. Tinimbangane iku padu ning dalan utawa padu ning negara iki, kowe saiki bali. Bali nanti?
Lho, ning omahmu. Bali kondo karo bapakmu. Bali kondo karo bapakmu. Bapakmu kon murungke le bangun kayangan. Bapakmu kon ngilo karo cengele. Kon ngilo karo gicoke. Semar kuwi mung gedibal, bapakmu ki mung kere. Bapakmu ki wong ora duwe. Kok arep bangun kayangan ki bapakmu ki gablek apa? Bapakmu ki duwe apa, Bagong? Kondo, kon gagas karo kanane, cecak nguntal cagak, cebol kayu wulan, utong entong lintang, tangan kelakone cepak wurunge. Bong, le sadar le. Aduh, sinuwun mandura dadak ngrasani bapak. Wingenane ana wong nglirik bapak wis dipecel ndase karo bapak. Le Gong. Sabar, Gong. Gong ora malang kerik ngono kuwi, Gong. Gong iki nang negara le, sabar kok ndak kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Udus kowe. Tekene ra tekan, Gong. Iya aku sing ora seneng. Aku nesu saking nesune nganti trenyuh. Edian. Wong semene iki do ora niteni karo labuhane bapak. Wong semene iki do ora niteni lho labuhane Semar. Semar sikir dinggo sirah-sirah dinggo sikil, momong Pandhawa, momong Ndarawati, momong Mandura. Ning bareng wis do mukti, do lali karo sing momong unek-unekke Semar wong saking, wong ora duwe. Semar ki wong goblok. Ngapa iki kamu? Saking nesune. Kok sarunge dikebut-kebutke barang. Ben. Aku ki kaya arep nesu ning nesuku caraku piye, Tru? Wis bayangno. Mangkel tenan aku. Bala dewa, menungsa ra tatanan. Lho, Bagong. Ayo nang ae. Nek wis nyenggol bapak iki wis beda perkarane. Nek aku tok nyek ora masalah. Nek gandeng kowe wis ngece karo bapak. Sedungo bathuk senyari bumi. Nadana mung sedungo jembaring bathuk. Nadana mung sanyari jembaring bumi. Tatotai pecating nyawa blabaring ludi. Lho, kowe lah malah menteleng matane. Matamu e. Gong kuwi ratu ben ra urusan. Lho kowe wani karo Baladewa sing tak wedeni apamu? Ora minggat. Ayo, saiki tak gawe saya mboro perang. Sapa sing cilik gedene sangka kadetane Baladewa menang boyong Pustaka Jamus Jimat Limasada. Piye omongmu mau? Piye le omong mau? Sapa sing cilik gedene sangka kadetane Baladewa menang boyong Pustaka Jamus Limasada. Lho. Nantang aku kowe. Ya, oke. Nanti bapane wong Bandayuda. Kowe iso nglangkai batange Petruk gawanen Pustaka Jamus Limasada. Halo. Kok dadi bacangku? Engko mati urung ya ora apa-apa. Lho ora apa-apa. Nek nantang ki nglangkai batange dhewe ora batange wong liya. Ku jenenge matekke wong liya ora. Amamu ni piye? Nek iso nglangkai batange Petruk, ameng salah kata. Maksudku badange Bagong las kowe iki senengane nyemelangi ora. Nanti pawane wong neter kadedayan. Nanti wong neter kadedayan. Omonganmu iki Nendi papane wong neter kadedayan metu Jawa, ora metu gretel negara legane ati kowe. Blogegku sak lito, lit. Werkudara Janaka kelawan kembar. Oh mestinipun ngaten. Aku tak taren karo adi-adiku dhisik ya Petruk. Kula semanggaken sinuwun, malah langkung prayogi. Werkudara, apa? Piye Dimas miturut penemuning si Adi? Ora sambadak nganggo mbok tari. Apa sing dadi gegayuhane Semar kuwi luhur. Ayo mangkat merono bareng Pandhawa 5 mundi Pustaka Jamus Limasada. Petruk. Nun.
Omongo karo bapakmu yen pancen butuhke Prabeya, yen pancen butuhke dana, aja metu saka bapakmu ning metu saka Ndadipati. Kurasen aku ora bakal wol. Petro kandhara bapakmu nggone bangun kayangan yen perlu Prabeya saka Janaka Madukara ya ora bakal kurang. Petro kantong bolong kandha karo bapakmu. Yen Ndadipati Madukara isih kurang, mengko kasatriyanku digadhekke dhisik ya ora apa-apa. Kanggo kecukupaning bapakmu Petro. Alhamdulillah. Gong, poin, Gong. Lumayan. Aku arep daftarke dadi bendahara. Lho. Bendaharane sapa? Bendaharane Semar. Oh, ngono ya. Lah Semar nek nyekel dit grusah-grusu kowe. Nek ra aku sing nyekel wis ora bakal teriak solasasasi, Tru. Samangane rasa sok aneh-aneh. Ora bakal tersalurkan ning nggon pembangunan kayangan, malah mung remuk ora karu-karuan. Nggih, matur sembah nuwun sinuwun. Malah samangke daya-daya dinten mangke monggo kula dherekaken ninggal budal wonten ing Karang Kadempel. Sinuwun Prabu Darmakusuma. Ponokawan Petro wonten dawuh. Satemene bingung penggali ingsun sebabipun sadurunge kowe prapta iki mau Kaka Prabu uga kepareng rawuh uga mbutuhake pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada. Oh ngaten. Iya. Kangge napa? Kanggo tumbal wadaling negara Ndarawati awit negara Ndarawati ketaman pegebluk. Lho. Ndarawati ketaman pegebluk? Iya Ponokawan Petro. Mula sing gedhe pangapuramu aku durung bisa mutusi. Krana Kaka Prabu isih kepareng lenggah ning Praja Ngamarta uga ngantu-antu kelawan apa kang dadi aturku munggo babagan pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada Petro. Oh, wis. Gong, nol besar. Piye maksude? Awak dhewe bali kukut iki. Kok kukut? Le sowan mrene kalah dhisik karo Sinuwun Prabu Ndarawati. Sebabe Sinuwun Prabu Ndarawati ya mbutuhke pustaka Jamus kelima sada. Lho. Ha kanggo ngapa? Ndarawati ke Taman Pegebluk. Ndarawati ke Taman Pegebluk? Heeh. Terus isane Waluya Nirmala Temah Jati, Jati Temah Mulya, nek Ndarawati ditumbali pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada. Monggo le rawuh dhisik Sinuwun Ndarawati tinimbane awake dhewe. Ngamarta iki peraturane iki antri kok. Sing dhisik ya didhisikke, sing keri ya dikerekke. Mula kowe karo aku wis ora bakal iso ngukup. Wis kalah star karo Sinuwun Ndarawati. Yo le mulih yo. Sik. Kok sik piye? Kowe terus piye kowe? Aku ora iso matur apa-apa, wis entek pikiranku. Sinuwun Prabu Darmakusuma paring dawuh Petro, kowe kalah dhisik karo Sinuwun Prabu Ndarawati. Uga mbutuhke pustaka Jamus kelima sada. Mula sing gedhe pangapuramu ya Petro modar, wis ora iso piye-piye. Mulih seneni bapak. Kowe duwe ide ora, Gong? Hah? Kowe duwe ide ora? Duwe ning ideku ki engko kisra. Piye wani ora? Kaya aja ngene ngratone. Ah nek kowe ora wani ya mulih. Nek kowe wani aku tak maju pindah. Lemu tengok kono, kowe nang mburi kene aku tak matur. Ning kira-kira engko piye? Kedadiane piye? Ya ketoke kedadiane geger. Wong aku ki wong ngawur soalé truk. Ning ngawurku landasane siji lho. Apa? Bener meng kuwi tok. Nek landasanku ora bener aku wegah kon gegeran ki mah. Ning nek landasanku bener, wo lah mbok bumi walik watu tak lakoni. Ya coba saiki kowe maju kene, aku tak ganti ning mburi. Heeh. Ngene-ngene. Ya, wah. Ngati-ati lho Le, wis tenang wae, wis tak pikir apa kae. Kowe pokoke ngasul tengok kono. Heeh. Midhangetke pidatoku. Oh iya. Ora kaya kowe tledhak-tledhok ning ngrampungi karya. Ponokawan Bagong arep matur apa? Lho namung dados wakilipun Petro kok Sinuwun. Iya. Kula ajeng nyuwun prisa. Sinuwun Ndarawati rawuh mriki wau ajeng napa? Nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima sada. Kagem dinggo tumbal negara Ndarawati. Sebabe Ndarawati kenging napa? Kena pagebluk.
Stop. Cekap semanten mawon kula tak mangsuli nggih. Iya Bagong wangsulana. Siji. Panjenengan percaya Ndarawati ke Taman Pegebluk? Mesine percaya Koko Prabu kuwi kadangku sepuh. Arepa kadang tuwa iki nuwun sewu. Iso lho ngapusi. Dasarmu apa kok kowe wan matur kaya mengkono? Ngaten, dasar kula mang penggalih. Bener apa ora? Pegebluk utawi winastan welaking Jawata menika adalah wah kok aja nganggo adalah barang. Ayo aku sok anu ya. Nun sewu nggih, basa kula campur-campur sing penting cetha ditampa. Iya ora apa-apa. Nika mujudaken paukumanipun para dewa ingkang tumanduk dhateng titahipun. Paukumanipun Gusti ingkang diparingke titahe. Apa ta sebabe kok ke Taman Pegebluk? Merga wewengkon kono menungsane wis ora iso didandani. Kon manembah ya ora gelem, kon tumindak apik ya ora gelem, anane mung tumindak ala, anane mung tumindak jahat. Niku Gusti mesti paring hukuman kagem wewengkon mriku saengga wewengkon mriku dipun sebat ke Taman Pegebluk. Iya bener nggih. Terus saniki sampeyan kula aturi menggalih. Jagat niki negara pundi sing ratune jahat? Prabu Dasamuka nika arep ampuh dikaya ngapa ning ludes keles tanpa sisa mungsuh Prabu Ramawijaya. Niku tegese Prabu Ramawijaya niku dadi utusane ngadil menehi hukuman kagem Prabu Dasamuka sak wadya balane sak rakyate. Iya. Ngastina niku sing dadi ratu Prabu Duryudana. Niku ratu jahat, Kurawa niku angkara murka. Niku ora ke Taman Pegebluk, ayem-ayem mawon, tentrem-tentrem mawon. Terus saniki panjenengan penggalih. Ndarawati apa bedane karo Ngastina? Bedane apa Bagong? Weh, lha iki piye to iki kok takon terus? Aku asline cerdas ming sok gaya ta, Tru? Ah iya. Bedane Ndarawati kali Ngastina. Nek Ngastina niku ratune jahat sing kudune entuk pagebluk, nek Ndarawati niku ratune ratu sing dititisi dewa. Teng jagat menika sing ngagem asma Sri Bathara menika mung loro. Siji, Sri Bathara Bagong. Mantil jasmu. Sri Bathara Ramawijaya, angka loro Sri Bathara Kresna. Nggih. Niku ratu sing ketitisan Sang Hyang Bathara Wisnu. Lah, sapa ta Wisnu? Wisnu niku dewa ingkang tukang nentremke jagat, dewa sing duwe kewajiban memayu ayuning jagat. Niku Bathara Wisnu. Nah, pertanyaannya iki nek ora ngene iki ra jelas ya, Tru. Ah iya. Ora apa-apa. Ngastina sing dadi ratu-ratu jahat ora ke Taman Pegebluk kok Ndarawati sing dititisi Sang Hyang Bathara Wisnu kok negarane ke Taman Pegebluk. Niku perlu dicek dulu. Sampun ngantos sampean kelintu. Ah saklajengipun Pustaka Jamus Klimasada niku panggesanganipun para Pandhawa. Pustaka Jamus Klimasada menika panguripane para Pandhawa. Ora kok Pandhawa tok. Ning rakyat Ngamarta niku ya padha gumantung karo Pustaka Jamus Klimasada. Pustaka Jamus Klimasada ajeng diparingke Sinuhun Prabu Ndarawati mung dienggo tumbal. Mongko dienggo tumbal niku apik-apike mung dipendhem. Nek dipendhem niku ora iso bali. Nek ra iso bali, Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Klimasada. Nek Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Klimasada, wong sing ora seneng karo para Pandhawa arep gawe kapitunaning Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Nggih mboten? Iya Bagong. Nah, mulai dipenggalih. Ampun grusah-grusu. Terus saniki Semar. Semar niku mbutuhke Pustaka Jamus Klimasada bareng kalian para Pandhawa. Berarti Pandhawa mboten pisah kalian Pustaka Jamus Klimasada. Omongan sing tirik-tirik kula omongke menika garis bawahi benang merahipun inggih menika Ratu Ndarawati
Nuwun sewu. Sing ratu ketitisan dewa kok negarane ketaman pegebluk niku menimbulkan sawijining sasamainge no. Sabar. Aku ki arep Indonesia apa Jawa? Jawa wayang kok Indonesia. Mujudaken nuwuhaken satunggiling pitakonan. Apa bener Ndarawati ketaman pegebluk? Angka loro sing perlu dipun garis ngandhapi. Garis ngandhapi. Garis bawah iki nek basa Jawa garis ngandhapi to. Oh iya. Sing perlu dipun garis ngandhapi nuwun sewu lho. Nuwun sewu niki mboten ngarani. Ya nek niki kresna tenan. Nek dudu wis kebacut maringke pustaka Jamus Klimasada, wis kebacut maringake pustaka percaya karo Suwun Prabu Ndarawati, jebule dudu kresna tenan. Lah, panjalmaning mungsuh sing mung kepengin gawe kapitunaning para Pandhawa, Pandhawa ora ngerti. Pustaka Jamus Klimasada ilang, Pandhawa ora duwe kekuatan. Lah, wong sing ora seneng karo Pandhawa, arep gawe kapitunaning Pandhawa, angel mijet wae ngranti. Ayo. Piye? Piye kok meneng wae? Lho, iki karo ratu kok njur kok meneng wae ora. Pripun? Cocok mboten omongan kula. Kula niku waton gelem ngomong, gelem matur ning kula anggere duwe waton. Nek ora duwe waton ya kula ora bakal gelem matur, ngoten. Nek niki panjalmaning mungsuh, pustaka wis kebaca digawa, lek arep goleki nendi, lek arep ngelarah nendi. Ah, ngrekoso. Wis. Kurawa krungu, Pandhawa kelangan pustaka Jamus Klimasada. Kurawa tumindak elek, Pandhawa kesia-sia. Kasangsaning Pandhawa ngembet kawula sak negara Ngamarta. Kawula uripe wis ora tentrem, digawe bubrah merga sampeyan nuwun sewu kirang lantip panggraitane, kirang cetha paningale, nyawang dhateng sinten kemawon sinuwun. Manus maring jajaran atus kertaning bawana iblis lan ati. Bagong. Wis kono tru rampungi. Lho kok rampungi piye ta kowe iki? Kowe kuwi sing ngomong oke-oke kok rampungi. Nesu ae wonge. Ha nesu kowe ngelokke ngawur kok. Kowe ngarani Sri Ndarawati barang palsu ya anggapmu apa? Wis kono tandangi. Kowe piye? Lho aku ora ngomong apa-apa kok. Wegah aku nek tok duwaya ngono kuwi. Cah jileh ora. Oke. Kamu duduk situ. Iya. Tak wangsulane. Ngene nek kok gelut kowe ya, Tru? Us. Nek gelut kok aku ora. Aku cilik ya kalah musuh iki. Cilik kae arep nek gelem menang ya iso menang. Bagong. Kono kawan Bagong. Wonten dawuh mboten saseru-seru. Kula dereng budhek kok. Aku ngerti kowe durung budhek. Ning nggonku bengok sora iki mergo aku nesu karo kowe. Wah, lah ngerti kula. Wong pasuryane abrit kaya ngoten. Kowe mau muni piye? Kowe muni piye? Kowe mbalenono rembugmu. Waduh, lali wong mboten kula catet kok ya. Masa wong ngomong kon baleni saka awal ya wis ra kelingan mbok pinter kaya ngapa iki. Wis ora kelingan. So sampean kula ajeng nyuwun pirsa sampean kok getak-getak niku wonten apa? Enten apa? Masalahe apa? Yen ora kleru kowe mau keri dhewe muni yen kowe ngarani Yayi Prabu Ndarawati iki panjalmaning mungsuh. Yayi Prabu Ndarawati iki panjalmaning mungsuh ingkang bakal nglembut pustaka Jamus Klimasada Klimasada. Ya ora? Ayo muni yo. Muni yo iya apa ora? Heeh. Pripun? Anggepmu apa? Anggepmu apa kowe ngarani Yayi Prabu Ndarawati iki panjalmaning mungsuh? Anggepmu apa? Kowe ora ngilo karo derajatmu, kowe iki mung batur. Kok ngarani Yayi Prabu Ndarawati iki panjalmaning mungsuh? Sik ta. Nuwun sewu kula arep takon sing jejuluk Prabu Kresna niya sinten? Yayi Prabu Ndarawati. Sing tak arani palsu? Yayi Prabu Ndarawati. Sing tak arani kowe ora duka kok sampean wong liya nesu-nesu iki ngapa? Ngapa kula tak takon? Yayi Prabu Ndarawati iki adhiku. Kuwi kadangku Taruna, wis ngerti. Terus karep sampean piye? Aku ora trima. Tantrimaning Baladewa, kowe kudu nampa pahukuman.
Lho, ora luput kok dihukum. Cangkemmu sing luput. Iki pancen cangkem elek kok iku. Gong kowe iki pola gawemu iki marai nesu lho kowe. Kowe mbok ora konyol kaya ngono kuwi lho. Truk cangkeme. Atuhnya lho kowe. Nang sekolahan kok omongane saru. Konyol. Oh. Tak kira lambene Bagong ora. Terus nek sampeyan ajeng duka sampeyan ajeng apa? Aku ora nrimake. Kowe bali, kowe minggat. Kowe aja pisan-pisan ngayonake pustaka Jamus Miang Jimat Liwasada. Nuwun sewu sinuwun. Sampeyan ya daya, kula ya daya. Sesama daya niku dilarang mendahului. Sesama daya niku dilarang unek-unekke sampeyan ya mengentuk wedang segelas, kula ya mengentuk wedang segelas. Lah kok sampeyan nesu-nesu sak penake dhewe niku nuwun sewu. Kula salah napa? Kula kleru napa? Sing kula nekke Sri Prabu Ndrawati kok sampeyan dadi murka kaya ngoten. Murka wae. Mergo kowe wani kurang ajar kaya Prabu Ndrawati. Mergo kowe wani kurang ajar kaya Prabu Ndrawati. Iblis kowe kere kok. Cangkemmu dilangap-langap kaya bedes wono bobat tegalan. Ndrewili kaya grojokan. Kowe wani nges marang Prabu Ndrawati kanggo apa? Kowe ora ngilo karo gicokmu, kowe iki mung batur, kowe mung Panakawan, kowe iki mung kere. Wis ngerti. Kan biyen aku kere, terus arep ngopo? Lho, malah ora basa. Sampeyan suwe iso mangkelke kok. Ora basa karo sampeyan aku ora kualat wong tuwa Bagong bangane Baladewa. Lho, nek ngono kowe wani karo Baladewa? Mboten ajeng wani. Lah kowe wani sekecap padha sekecap. Kowe wani wangsulan karo Baladewa padha karo kowe wani karo Baladewa. Mboten sinuwun tiyang agung kula mboten wantun kalian panjenengan. Ning nek panjenengan niku ngunekke kula kaya ngoten niku sabaraning menungsa niku wonten watese. Sing jeneng kula gawe duwe wates kok kesabaraning menungsa ora duwe wates. Ngoten. Kula niku wonten watese nek kula wis entek kesabaran kula nggih nuwun pangapunten nek pancen kula wani kalih panjenengan. Nek kula wani karo aku yo ngadu jejeg. Ayo, aja ndeplok nang isor. Nek wani karo Baladewa, ungalno dadamu. Piye, Tru? Asa karepmu. Iki piye iki kok aja sak karepmu. Engko nek geger tandangi wong loro ya, emoh. Telek. Ora sembodo karo le mangkat mau le ana apa-apa tanggung wong loro, ana apa-apa lak tanggung dhewe. Ana minggat mulai ana. Cah jireh ora. Sampeyan muni pripun? Nek pancen wani karo aku ayo ngadeg jejeg padha karo aku. Oke, ming ngadege kok angel, Mas. Anggepe kaya kula niki wedi karo sampeyan. Wah, bagus. Weh, ngece nek iki. Wis ngerti Bagong rupane kaya nek dunekke bagus. Kowe wani padha sekecap karo Baladewa. Wani malangkrek ngarepe Baladewa. Tegese kowe wani karo Baladewa. Mestine wis tak waneni wong sampeyan yo ngeyel kok. Sampeyan niku kok kaya sak penake dhewe karo wong cilik kok sak gebyau ya sak penake dhewe. Oh alah. Dumek kula ming kawula cilik dunekke wong kere, wong gedibal, wong melarat. Mbok sadar sinuwun. Mekutha sandangan sing apik sing mangagem niku sok nek ngadep sing gawe urip niku ora kanggo. Di mata Tuhan kita itu sama-sama manusia. Neng mergo sampean kedenuan derajat pangkat neng donya niki dibedakake antaraning piyayi karo kere. Neng nek piyayine ora iso nglungguhke karo kerene, nuwun sewu, kere ora wedi karo piyayi. Lho nek ngono kowe wani karo aku. Iki nang kene iki. Suwijining piyayi sing ora tau iso dielekke iki ya ngene iki, dielekke malah nek ngono kowe wani karo aku. Mbok aja ngono to, sinuwun sampean ki sadar. Sampean ki eling. Ngono, sampean ki niku mbiyen jaman arep nyalon dadi Prabu Baladewa mbiyen mbok yo eling teko nang nggon aku ngekeki duit 155 tahun niku njur gaglakan apa kula tak takon. Bagong iki kowe kudu nyoblos aku. Aku golekno wong 40. Petro aku golekno wong 55. Semar aku golekno wong 45. Kaya ngono kok sampean ra kelingan. Saniki barang lenggah dampar negara Mandura gedangkrang sila tumpang. Sampean karo wong-wong sing dadekke sampean sia-sia.
Aja dianggep ming rakyat cilik ning kula ngedhukke sampean ora nganti 3 kedheping netra. Wah sogok gogrok saka kursi sampean. Muni ae saiki. Suwe-suwe dinengke kok arep wani. Ngerti Bagong wetenge lara ket sore mau kok malah gawe masalah. Aku nek nesu ngene iki ora ngerti lara, ora nganti wong anggere ana panganan mari. Kok nekat anggere panganan kok mari. Rumangsane ora anggepe sak penake dhewe. Wis saiki tak takon karo kowe. Kapan kowe omong nyata? Kapan? Bagong yo nek kowe milih aku kene pojokan tak kei cakruk. WC umum kene iki tak ganti nganggo kloset. Sprene isih mancek watu. Nyok kena banyu nyok ora, nyok kena banyu nyok ora. Manut ombake. Ora terrealisasi babar blas. Manusia macam apa? Wah, aku malah suwe-suwe tratapan Gong. Arep dadi apa kowe engko nek ngomongamu kaya ngono kuwi. Nyo. Satu seneng ngegrab minggat kana. Lho kok digawe dasar kon ngegrab. Wah iki ngisru-ngisru ya, Tru. Aku wis menteng-menteng wani tenan, malah kowe sing jireh, kowe sing wedi. Rasa nyangkem meneng. Iya. Nek nganti dadi perang piye? Nek dadi perang piye? Lah tandangane. Waduh. Ora usah melu-melu ora apa-apa. Malam ini tanpa Petruk Bagong jalan. Waduh. Ya wis kowe bareng ngono kok glelengmu ora jamak-jamak. Saiki ngene bae. Tinimbangane iku padu ning dalan, utawa padu ning negara iki, kowe saiki bali. Bali nanti? Lho, ning omahmu. Bali kondo karo bapakmu. Bali kondo karo bapakmu. Bapakmu kon murungke le mbangun kayangan. Bapakmu kon ngilu karo cengele. Kon ngilu karo gicoke. Semar ki ming gedibal, bapakmu ki ming kere. Bapakmu ki ora duwe. Kok arep bangun kayangan ki bapakmu ki gablek apa? Bapakmu ki duwe apa, Bagong? Kondo, kon gagas karo kanane, cecak nguntal cagak, cepul kayu bulan, utung entung lintang, tange kelakone jepah wurunge. Bong, le sadar le. Sinuwun mandura dadak ngrasani bapak. Wingenane ana wong nglirik bapak kowe dipecel ndase karo bapak. Le Gong. Sabar Gong. Gong ora malang kerik ngono kuwi, Gong. Gong iki nang negara le, sabar kok ndak kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Udus kowe. Tekene ra tekan, Gong. Iki aku sing ora seneng. Aku nesu saking nesune nganti trenyuh. Nganti trenyuh. Edian. Wong semene iki ora niteni karo labuhane bapak. Wong semene iki ora niteni karo labuhane Semar. Semar sikir dinggo sirah-sirah dinggo sikil, momong Pandhawa, momong Darawati, momong Mandura. Ning bareng wis do mukti, do lali karo sing momong unek-unekke Semar wong sakeng, wong ora duwe. Semar ki wong goblok. Ngopo iki kok? Saking nesune. Kok sarunge dikebut-kebutke barang. Ben. Aku ki kaya arep nesu ning nesuku caraku piye, Tru? Wis bayangno, mangkel tenan aku. Bala dewa menungsa ora tatanan. Lho, Bagong. Ayo nang ae. Nek wis nyenggol bapak iki wis beda perkarane. Nek aku tok nyek ora masalah. Ning gandeng kowe wis ngece karo bapak. Sedungo bathuk senyari bumi. Nadan namung sedungo jembaring bathuk. Nadan namung sanyari jembaring bumi. Tatotoi pecating nyawa blabaring ludi. Lho, kowe lah malah menteleng matane. Matamu.
Dong kuwi ratu ben ra urusan. Lho kowe wani karo Baladewa sing tak wedeni apamu? Ora minggat. Ayo, saiki tak gawe sayembara perang. Tak gawe sayembara perang. Sapa sing cilik gedene saka kadetane Baladewa menang goyong Pustaka Jamus Jimat Lima Sada. Piye omongmu mau? Piye le omong mau? Sapa sing cilik gedene saka kadetane Baladewa menang goyong Pustaka Jamus Lima Sada. Lho. Nantang aku kowe. Yo. Ya, oke. Nanti papane wong Bandayuda. Kowe iso nglangkai bathange Petruk gawanen Pustaka Jamus Lima Sada. Halo. Kok dadi bacangku? Oke sing mati urung ya ora apa-apa. Lho ora apa-apa. Nek nantang ki nglangkai bathange dhewe ora bathange wong liya. Ku jenenge matekke wong liya ora. Omongmu piye? Nek iso nglangkai bathange Petruk, omong salah kata. Maksudku bathange Bagong, as kowe iki senengane nyemelangi ora. Nanti pawane wong neter kadedayan. Nanti wong neter kadedayan. Omonganmu iki piye? Nendi papane wong neter kadedayan metu Jawa, ora metu Jawa gretek negara legane ati kowe. Yo! Kok bali rene to, Kang? Ame ngapusi Baladewa kok pira uwen. Melayu banter aku ngerangkul cagak terus balik. Dheke bablas. Trembelane ya. Kene iki cagake ngendi? Saka guru kae. Oh, adake ora. Wong iki nek ndelok wayang iki kene karo jalan, karo mbayangke ngono lho. Mesti seneng. Tak gawe ngene iki men penonton ki bayangane keadaane ning dalam keraton. Melayu bareng terus aku ngrangkul cagak terus balik. Ngono lho caci cilik lho. Aku iso mbayangke aku. Piye? Apik ta? Heeh. Nek ora iso mbayangke ya berarti urung apa jenenge ya durung apa tenanan lho ndelok wayang. Ha terus ki piye? Wis kono tandang ngono. Lho. Lah sing nantang kowe kok. Sing nantang aku sing ngopiok kowe. Wah. Aku lino dolanan nang omah senengane ngono. Bagong wonten dawuh yen pancen niat bakal nandingi Koko Prabu kena ngapa kok bali meneh marang Praja Ngamarta. Namung badhe nyuwun pangestu sinuwun Prabu Darmakusuma awit menika badhe wonten peperangan ingkang ageng. Inggih menika sinebut perang Bratawuda. Nek Pandhawa ngertina rak Bratayuda. Nek aku karo Prabadewa Bratawuda. Oh. Iya Bagong sing hati-hati. Kula ajeng madeg Senopati. Iya. Kalungi kembang ora. Madeg Senopati. Kalungi kembang ora diwur-wuri kembang ora. Tonya wae. Diwur-wuri kembang. Kaya wong modar. Ayo mbok menawa aleman bareng. Kana lho. Kowe nang Jawa lho. Lah ya bareng aku nang Jawa, aku ya nang Jawa. Gak aku nek aku nang temandang dhewe aku moh. Nggih ngoten nggih sinuwun kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nyuwun pamit sinuwun. Iya. Kakangmu nesu ya aku. Ya soko. Sampe nesu mboten? Ora. Tau nek nek palsu ngoten? Ora. Berarti palsu tenan. Ora. Ayo, ora. Mendelit-mendelit tak culek matamu kowe. Mamen nggih sing Ndara Janaka. Iya ya sing ati-ati Bagong. Aja sakit Ndara Janaka. Nyun mamen nggih Ndara Werkudara. Duh, minggat. Ndara Werkudara nyun pamit. Iya sing ati-ati. Ndara Nagaradewa nyun pamit. Iya, sing ati-ati Bagong. Iya Bagong sing ati-ati. Sayang aku pulang dulu ya, sayang. Nggih. Sing atos-atos Kang Mas. Iya. Ora aku sik kowe kok nyeluk Adi Ngamarta sayang iki. Apamu mantan. Kula so boten gubuk asmara niku kali niki. Wong edan ora. Pareng nyuwun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik Panakawan Petruk.
Surtiti ngati-ati duga-duga digawa. Ngelingono lamun Koko Prabu Mandura kuwi isih bendaramu. Mangke badhe kula pitang. Kepareng kula nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik ana lawan. Sinayeng manglung mintonaken Dewi Kramanira kang mitraning asta ning asta Yayi wonten dawuh Koko Prabu gandeng sak mangke Koko Prabu badhe ayonan kaliyan Petro Kantong Bolong sumawana Bagok mugi wonten sukala laning penggalih kula ing badhe ngemutaken dhateng Koko Prabu Mandura sampun ngantos nurut mubal kanepsanipun mekasan sak mangke dados pasuruhan kan para kawan Koko Prabu mugi-mugi sak mangke Koko Prabu Mandura saged kersa andhar menawi sampun paduka dawuhaken Koko Prabu maring dawuh Koko Prabu Werkudara nggih Siadi matura munggo sapa ingkang bakal ndak paringi pustaka jamus krana kakarone padha-padha abote Koko Prabu Ndarawati kelawan Semar lamun ingsun timbang kabeh sak traju lan sak bobot wah aku percaya marang kabijaksananing barep kakangku lan aku percaya kelawan ingkang mbok temtokake bakal mbok paringake kelawan Semar apa Kresna kuwi kabeh ana purba wasesaning barep kakangku Koko Prabu
menapa mboten langkung merayogi menawi paduka tumuli minggah wonten ing sanggar pelanggatan lajeng meminta dhateng Sing Gusti ngakarya jagat samangke sepados pikantuk wenganing Jawata Koko Prabu Dimas kadangipun ngakang ya iku luwih prayoga mekaten Koko Prabu kamangkono Werkudara Budana kang padha siba jenenging Sunarsa kundur ngedaton ya ngestake dawuh kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas kadangipun kakang Purna gatining waranggilan sanata asata kedaton jruk saking dampar kesana kinapit gambaran ganding kadharaken sangganing Palomban Cedi manggung ketanggung Jaka Palororo ingkang sami ngampil patraning Prabun kawis tinggal saking Mandrawa tindaknya Sri Nararata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Nararata wau paripurna sang nata asami kundur
wekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenda wisanggeni maya Wisnu Pratenda Gong kok sing maju kok dudu Sinuwun Mandura sapa anak-anak Pandhawa ora pangling kae Ndara Gatotkaca Ndara Antarja Ndara Antasena sajae didhawuhi karo Sinuwun Mandura yen awake dhewe dianggep luput tumrap negara Ngamarta wis rasa susah rasa sedih aku sing mau wani nandingi anak-anak Pandhawa tak lakonane to wani ngopo wedi pokoke nganggo tekan kene rembugan sing apik-apik nek ora kena dijak rembugan apa boleh buat lah iya awak dhewe wong cilik ora kena didak-idak sak teruse wong cilik landesane bener sapa wae sikat truk ya manut karo kowe kok heeh keparanggul mungguh ngayuda kewapak bawatnya bentar kebabaknya mungguh ngalogo Ndara Antasena iya Petruk iya Bagong enten apa kok pasuryane kaya duka aku didhawuhi dening Siwa Mandura didhawuhi dening Prapak di Baladewa kon goleki kowe nek pun ketemu nek wis ketemu aku kon bondo tanganmu kon ngrincung sikilmu ngandel ora Baladewa iki arep ratune seneng ngapus-apus ya kae hooh mesti iki kuntul dikandhake dandang dikandhake emprit ha iya lakon sak nyatane diceritake beda karo anak-anak Pandhawa men anak-anak Pandhawa nesu awake dhewe nek anak-anak Pandhawa nesu awake dhewe Ndara Antasena Ndara Gatotkaca Ndara Antarja ben gelem ngrangket awake dhewe penyakit tenan kae Baladewa piye Kong wis diwangsuli wae nek jane aku kandha karo kowe ya Truk nggih aku ora tekan atiku mergo kowe iki tau tate ngomong karo aku kowe tau tate ngudang karo aku oh nggih lah terus aku tak takon karo kowe jane masalahe apa? Ha iki cah apik iki arep rada gentro ning apik iki. Heeh. Nek tak omongane to? Iya, omongane. Jan-jane niku kula kalih Petruk mboten salah, Raden. Ndara. Lah kok Siwa Mandura dawuh karo anak-anak kon nyekel karo kowe. Mergane nika pancen wonge sarak. Ngoten. Sinuwun Dwarawati, Sinuwun Prabu Baladewa rawuh teng negara Ngamarta. Iya. Wigatine ajeng nyuwun ngambil pustaka Jamus Miang Jimat Limasada merga negara Dwarawati ketaman pegebluk. Oh ngono. Heeh. Terus kula kalih Petruk teka. Niku dikongkon bapak merga bapak kepengin bangun kayangan. Bangun kayangan nika ateges uripe para kawula sak negara Ngamarta niku embane urip teng kayangan kebak karukunan, kebak unggah-ungguh, kebak tata krama kamanunggalan. Ning syarate Pandhawa kudu rawuh teng Karang Kadempel sareng kalih pustaka Jamus Miang Jimat Kelimasada. Terus geger piye? Padu antaraning kula kalih Prabu Baladewa. Lho. Kowe wani karo Prabu Baladewa? Lho canggleleng padake. Kula wani merga kula bener. Kula ndakwa Sinuwun Dwarawati niku nuwun sewu panjalmaning mungsuh.
Ing atase negara Dwarawati niku dilenggahi Prabu Kresna titising dewa kok taman pegeblok niku rak impossible. Wah, bahasamu. Lho niki teng sekolahane. Impossible ki apa, Gong? Odol. Odol dengkulmu melacot. Impossible ki tidak mungkin lho, ora bakal kelakon. Ora bakal kelakon to. Gimana? Ya. Aniku dadi dukane Prabu Baladewa. Wanus malih jalanan bagong dapure kaya ngene. Kula dunekke kere, dunekke randuwe, dunekke wong wis pokoke entek amek kurang golek. Ning kula ora masalah. Kula dunekke kere ora apa-apa, bareng nyandak Semar. Lho, nyandak Semar piye? Semar eno Baladewa muni. Bagong, saiki kowe bali kandhara bapakmu. Bapakmu kon ngilo karo cengele. Kon ngilo gitoke. Ming Semare kok bangun kayangan iki terus gablek apa? Semar ki wong ora duwe, Semar ki wong melarat. Aku dadi sak kepenake dhewe ngunekke sak kepenake rasah digoleki apa-apane terus dipangan wae. Wis digoleki lomboke ya wis ora ana. Kok omong kok iso nyember tekan dindi to. Alae kok diwaku-waku ora dek dimplok. Kene iki le ndelokke melu ngelih. Oh, caedan ora. Nah, Semar dunake ngoten niku. Aku kula nesu bapak kula niku sing kula ajene. Lah iya. Saniki coba kula tak takon karo sampean. Takon apa? Upamane sampean niku ketemu karo wong niku unek-unekke bapak sampean. Antasena kuwi anake Werkudara. Werkudara kae wong drogak-drogok. Ora iso basa, ora iso ndodok. Kae nang kamar mandi piye jajalan? Nek ora iso ndodok. Lara ora atine. Wong mau tak jotosi mergo ngino bapakku. Padha aku. Aku ya mbelani bapak wani karo Baladewa niku. Mboten kok mbelani sapa-sapa. Oh, lara-larae ngono to. Heeh. Anu iya. Anu nggih. Wah, untung kowe tak ajar. Wah, untung ada saya. Nek ora ngono mesti kowe tak polo mergo aku wis metu padha dawing Siwa Mandura. Terus piye iki? Aku ora iso nyegel kowe. Aku ora iso nyegel terus piye? Akae kakangmu kae Gatotkaca karo Antarja kae piye? Nek tekan kene aku diajar ya terus. Mesti modar. Ki piye kuwi? Nek pancen sampean niku benerke kula ya aja mung meneng wae, ning belani kula. Ngene wae. Tak belani, ning aku belani salah siji. Salah siji piye? Engko nek Kakang Garwaca tekan kene arep nyekel karo kowe wanenono. Waduh, wani ya ilang ndase tenan. Bagong wani karo Garwaca potol ndasmu. Wah, terus diganti pucukan rek. Tenaming tingil-tingil. Ora kuwatir. Aku ngewangi karo kowe ning aku tak ngewangi Petro. Carane? Aku manjing ning awake Petro. Wah, mbok kula mawon. Moh. Ora sedeng awakmu. Sedeng mawon iki melar ya awake. Moh. Petruk wae. Engko soalé kowe iki wonge glelengmu ndak tok nggo ngopo-ngopo. Tur dasare kowe iki wonge clemer. Mun aku mlebu ning awakmu kowe pinter, kowe digdaya tok nggo nyopet ning pasar malah aku sing kewirangan. Alah. Saiki wis ora. Nek mbiyen saiki wis ora, saiki mung sok ngutil. Padha wae ora. Aku tak manggon ning awake Petro. Ngene Petro Kakang Garwaca tekan kene, Petro arep dicekel, kowe arep dicekel, pasrahke Petro. Ben Petro sing perang karo Kakang Garwaca. Walah, mbok kula tak gleleng sekali-sekali wis. Mlebu teng mriki, ngono bleng manten kula dimong sampean mlebu teng awak kula, wah, kula gleleng. Moh, aku ndelok potonganmu ki ora seneng. Kuwi soalé wong gleleng ku ndak tok nggo sing aneh-aneh. Punten, kowe mlebu mriki. Kok tak gleleng, yo. Walah, alah terus mbok yo. Aku ya, Tru. Lah, Ndoro Antasena karepe ning nggon aku kok. Kok aku terus. Moh ya ben ning kene kok ya. Wah, kowe iki kula mawon, Ndoro. Moh. Awak kula anget. Ya men awak. Penak teng awak kula. Moh, aku tak ning awake Petro. Tru, nun ngamet ambekan. Petro sing ngamet ambekan udu kowe. Walah, janu. Kowe banci ndek banci ladan. Oh arta irane apa-apa aku ora manut, pokoke aku arep mlebu ning awake Petro. Ngampun tambahan lho, nggih. Titi prani mangan anong kari cotho. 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 Titi prani mangan anong
Mbak lumembak lamun mambeng lero mbak ing samudra hang. Oh. Kok ya iso maslep ngono ya, Tru? Ah ya Ndara Antasena iki ayambuh kok, Tru. Nun. Wis kowe nek wis tak nggoni ngene iki kowe ngopo-ngopo iso kelakon, tur kowe dadi satriya digdaya. Kowe dipateni ra iso mati, dilarani ora ngrasake lara. Waduh, gleleng tenan iki cah. Terus kula iso napa mawon? Iso ambles bumi, iso mabur sakarepmu saka dayaku. Weh. Ding dang ding dang ding. Mudara. Ora iri to, ora iri apa? Kudune iso kabeh ya iso kabeh. Antos sendok. Antos sendok ki boros kaya bakmi ya gelem, kaya iga goreng ya entek. Ya unek-unek ki Ndara Antasena ning ndro awakku ora krungu, wis ben. Kula tak njajal ambles dhewe nggih, Den. Yo ambles ombi. Carane pripun? Ngampet ambegan terus ngelikar. Ho! Wah. Halo. Ding. Ah pujek-pujek ke jegluk sapi tang ndasmu. Kuwi ra elek ta pujan-pujan ya men. Jedul. Ah, nek mabur sikile gedruk lemah ping 3. Weh, gong. Ki lho, gong. Wah, jan. Waduh. Wah, sip le liwat kos-kosan. Golek kamar mandi sing ora ana gendenge. Tolong difotoke, Tru. Fotoke dengkulmu. Oh, medun. Iya. Apa kuwi? Aku mentru-tru kowe. Wah, anggere Ndara Antasena ora gelem ngomongi aku titenono. Iki jenenge Mbah Cindhe Mbah Cilatan. Petro. Kae tandangi kana. Ana sing sampuh kana. Potol ndasmu. Apa kok jur mujeng-mujeng elak? Elek kok elak. Mujeng-mujeng elek. Pripun, Den? Petro, aja mlayu aku bakal nemoni karo kowe. Kota tian Gadut Kaca tinon mapak karko suta tekapira Kresna parta manehir saktine ra ing ujaran wang Ndara Gadut Kaca iya kok rawuhipun kok sajake sumengka tur nawung duka lho nun ya takoni kowe jujur nggih kowe wani harus Mandura iya. Mergane sing wani dudu kula ning Bagong adimu kenapa ora ngandani. Bagong niku dikandani wis angel. Mula aku diutus dening Kanjeng Mbah Mandura supaya nyekel karo kowe yen kowe bangga bakatan rampungi. Yen kowe ora manut aja nglakon dosa. Aku mentolo karo kowe. Caca muntap lirik netap duka yayasinipe. Netra kocak ngundarandir malang kerik loro kabeh ben kaya teko sampeyan ajeng nglarani wong tanpa dosa Petruk ora luput ora kleru merga sampeyan nuruti karo kekarepan Isuh Prabu Mandura mboten napa-napa ajeng nenjak napa sampeyan tak turuti sagedhik sampeyan wani karo kanca sing tawedene apamu ora minggat aja takut tak potol ndasmu iso motol sirahe Petruk meguru karo kowe 20 taun to
Nuwun sewu, Den. Kula mboten ajeng ngantem sirah. Ora. Kapamupun dipotol mawon. Glelenge ra jamak-jamak. Mampus kowe. Wis ora bakal iso nglawat kowe. Ayo Sambato. Ajeng dinambahke, Ndara. Potol sirahmu. Potol wae. Anggep kowe apa? Pun dipotol mawon. Iki Kakang Bagong. Sengit aku. Glelenge ra jamak-jamak. Aduh mati kula Den Sambato. Aduh niki mboten kenceng-kenceng kelingan niki ora kenceng-kenceng niki. Niki gurune mlintir niki. Ya wen. Tak bablaske tak plintir tugel kulumu. Pun derek mawon ajeng mang tugel. Mangane men diplintar-plintir ngene iki malah lara pedes. Pun ya ditugel. Mati dereng aku. Pun monggo mang pateni mboten apa-apa. Sambato. Arep aku kudu ngakoni yen to aku tegel karo kowe. Marang bapakmu Semar lakonane. Aku ora bakal wegah. Ning sing wigati wis tekaning pati mundi ngemban dawuh Kanjeng Prabu Baladewa. Mesti aku bakal entuk pangalembono. Oke semute to kene iki pono. Pindah kene ahli mati ndak dirubung semut. Wetan. Iki ngopo iki? Den genti aku. Aku ya pengen pentas ya, Tru. Ayo pentas kok dadak aku doyok-doyok menang sang jero metu e. Ayo ta. Piye karepe ngopo? Genti aku ora petruk terus. Masa aku meng leren disen-isen karo masyarakat. Bagong gleleng ra iki kalah gleleng karo Petruk. Ning janji. Nggih. Ora nggo gaya lho. Mboten. Ora kudu minta elek. Mboten. Ku anggere sapa pasar tak kentes ndasmu. Ora. Yakin sumpah. Tenan. Ku anggere mboten saden kula mawon. Petruk, kepruk watu ndasmu kok. Kowe iki ngopo ya ora? Ora arep dinggoni Ndara Antasena kok mboten samboten sam. Kowe iki ngopo e? Mbok gentinan. Ya. Wis ngampet-ampegan. Ning janji tenan lho. Aja nggo tumindak elek. Mulai saku mlebu ning awakmu, ora tau tumindak elek ajar dhewe iki. Panggere iki aku krasa kowe tumindak elek ajar. Agak wis lan jeblok wetenge. Ora bengok-bengok to kok. Wah iki kene ngampet ket mau ora mlebu-mlebu. Mangkel aku. Goleki kok angel. Wis gak wis? Yo, ampet-ampegan. Wis tak mlebu ning awakmu. Kon merem, Gong. Aku tak mlebu ning awakmu ya, Gong. Nek sak mlebu ning awakmu, aja nggo dolanan lho. Nek nggo dolanan awas. Ngono wae ya, Gong. Mergo aku wegah nek kowe ndang gaya aku wegah, aja nggo sombong, aja nggo umuk. Ora. Wis tak mlebu ning awakmu ya, Gong. Nganti kepentut-pentut ora. Lah tasane endi? Ah wis mlebu ket mau. Ha sing ngomong ki mau? Aku. Oh setan iki.
arep pedhot-pedhot napase. Gus, ngopo? Kok ora iso ambles bumi? Lah wong aku iso mong nek ambles bumi iki manteng pangestine ngampet ambegan. Oh iya lali aku. Ceniningan kuwi jenenge kesusu ra. Wis. Gong, tak ajar lho kowe. Gong. Iki kok diteterke. Kapok ra kowe. Kok tak antil tenan iki gong. Gong iki kok dibleseke sadodo iki lho. Gong, ayo kowe glelengo saiki. Oh ditenono kowe. Penyakit ora. Didumbulke saka ngisor. Kapok kowe. Gene jedul. Mabur. Jas tenan iki. Grimes po ya? Kok tetes-tetes iki? Ah, setan lo. Wanjal maning jajalanan tenan. Udane truk. Ra. Oh, kowe ngipat-ngipatke kowe kok. Sisane mau ra. Mbok medhun, mah. Penak mabur. Mbok ganti, Gong. Kowe tadus terus kali neng kali karo aku sesasi kepungkur kok sprene isih kuning. Ana diganti. Jiji ora Medhun. Dung jelek. Wah. Lho, ora nggo gleleng to. Ben jajal kok gleleng. Tandingi. Kurang sapa iki? Ndoro Antarja. Siap. Ajare terus. Iya. Wah, iki tak ngaso genti aku. Kaya es tehku ora dombe lho. Ora. Kowe iso rancang es tehku barang dombe. Ayo, Amos Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Lanat pamer arep ditemoni kok malah ambles bumi. Mapokmu kapan? Apa sing ambles bumi ki meng kowe tok apa? Aku saiki glelek. Hah? Aja kok ambles bumi. Mabur. Aku iso. Weh laitan. Ora edan iki tenan. Mentas meguru anyar. Ah wis lulus. Iya pancen kowe meguru anyar. Heeh, arep apa? Kowe milani Baladewa. Dasar Pranata, golek Petruk. Hah? Golek Petruk. Petruk ora ana, Petruk mulih. Aja ndelekke Petruk. Kowe ndelekke Petruk lak katutke dosane Bagong. Walah kowe kok dadi omonganmu atos kaya ngono to, Jojo. Jo sapa? Jenengmu Antarja kok kon ngundang sapa? Kon ngundang Antar. Hah? Tundang Jojo nesu. Petruk wani karo Siwa Mandura. Kowe ya wani karo wong Mandura. Manut tak bondo tak krincung sing tak rangket leboke Pakunjaran. Wah, kok le mayir. Rangket leboke Pakunjaran. Ora ngerti kadegdayane Bagong apa piye? Ora ngerti kapinterane Bagong apa piye? Sawangan, Jo. Sawangan. Deloken. Oh iya. Kuwi la edan. Ora edan iki nyata. Hah? Kon jedul apa? Jedul. Wah. Mabur apa? Oke. Oh, piye? Kok nimblis apa piye? Rampung dereng aku kowe. Ya nek iso medun. Ah ya iso munggah kok ora iso medun. Padake ora. Lho, aku nek medun alon-alon kok. Lho, gleleng to padake. Ayo arep ngejak apa? Nyembur tak kembali nyembur. Ambles bumi tak kembali ambles bumi. Mabur tak kembali mabur. Ora bakal aku mundur sejangkah.
Hah? Ora usah mecicil kowe. Sawan legane ngati hup. Kok Islam mandi ya? Oke, mbok menawa lemahe lagi atos. Ora masalah, tonton iki. Kok ora mandi kabeh ya? Ayo, harmoni piye? Harmoni piye? Wah, cilaka iki. Iki mesti Antarsena ngapusi aku iki. Wah, lane ora. Oh, ngandel ora. Sone nek metu ki omong. Aja meneng wae. Metu ki muni wis ngono. Nek meneng wae kene ya radong. Aku wis apal kowe iki anggere tak njingi mesti gleleng. Mula aku wegah nek ngenjingi karo kowe. Wah, diwasar go gayae. Mundur kono. Mundur. Kakang Antarja tak rampungane. Wah, iki rame iki. Kakang Adi siji mbelani Baladewa, siji mbelani Petruk, gelut rame. Mundur. Nang sapa ya, Truk? Ambu. Ndhet pira? Ndhet pira? Lho. Kuwi arep ngejak apa ya? Ndhet pira? Aku bapak nang sangon selawe kok. Padha, aku yo ndhet selawe. Kowe nyekel sapa? Lho, iki edian iki. Aku manut kowe sapa? Aku wis sing tuwa. Ya, aku Ndara Antarja sing tuwa. Padha, aku ya iya. Wis ra sida wae. Demet iki ora. Tiwas mempeng Dimas Antasena. Kang, ora kok aku arep ngewahi karo Ponokawan ora. Ning aku mau jagongan karo Petruk, jagongan karo Bagong. Jane sapa sing diketikake dening Siwa Mandura mau ora bener. Aku malah benerke Petruk karo Bagong mergo dheweke mbilani karo wong tuane. Dheweke mbilani karo bapakne Semar. Tur gegayuhane Semar kuwi pancen luhur. Gegayane Siwa Nayantaka kuwi apik. Pengin bangun kayangan ning negara Ngamarta. Mula nek Kakang tetep arep mbilani karo Siwa Mandura, mungsuhe udu Petruk karo Bagong ning aku. Kuwi ngejak apa aku manut. Ayo, Jo, berbicara, Jo. Bagiamu, Jo. Kok ngrasa melu-melu mundur. Ana melu-melu tak ajar dhewe kowe. Oke. Kok bali, Gong? Arep diajar dhewe aku. Malah ngrekoso aku. Seneng kene wae, Truk. Rasa melu. Nah, ngendel ora? Setan ki. Wis tak omongi nek es tehku kok dientekke. Ala ya wong isih apa kari prongkolane. Ya kene tak mung nggo mut-mutan ra ya lumayan. Wis prongkol kok nggo mut-mutan ngono ya Dimas. Ya. Saiki aku mung kari manut. Sampeyan ngejak piye aku ya wani. Mergo aku mbelani Ponokawan. Tur to sampeyan kudune ngerti kan. Sampeyan kuwi tau tate nampa pangudange Petruk, tau tate dimong karo Bagong. Kok mung perkara kaya ngono kok sampeyan nggo karo ngendiganing Siwa Mandura. Terus sampeyan arep mentolo karo garing karo Bagong utawa karo Petruk. Ora ya malah saru dinulu to. Kawula sak Ngamarta iki do ngrasani kabeh nek nganti sampeyan ngajar karo Petruk karo Bagong do ngudarasa kok do ora ngerti males kabejianing Ponokawan. Kok mung perkara diwaduli karo Sinuwun Mandura kok terus mentolo karo Ponokawan. Nek cara aku isin nek cara aku. Mula perkara iki rasa dadak digawe angel sampeyan ambles bumi wae. Monggo nek kepekewuh ketemu karo Siwa Mandura, ambles bumi tak kancani ning jero bumi rembugan karo aku. Wis ngono wae, mbangane kesuwen. Iya Dimas, iya. Tinimbangane mengko sampeyan malah konangan Siwa Mandura ditakoni werna-werna sampeyan rasa wasulan, tinggal lunga, tinggal ambles bumi. Siwa Mandura ora bakal iso nusul ning jero bumi. Iya Dimas. Dewa Narpati Tuwinares
Tuwinare swara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon. Marang Dyabanon Jinawi. Wah, panusmaning jajalan surtane bawana iblis lanat. Wah, Petro kantong bolongso ngewawake nata mantura Prabu Baladewa. Petro, Bagong ora bali saka negara Ngamarta, graten nenggala bodaki mumarang. Ngapain? Prabu sinuwun Mandura nesu kok. Bengok-bengok. Petro kantong bolong ora gelem bali nang Karang Kadempel aja takon dosa gretel nenggara jeblok wetengmu. Terus aku tak maju le, kowe bali. Ngono bapak takon? Bapak takon omong. Nek Petro ora bali 3 dina tekane seminggu kok nyelameti tekan nyewune. Pesthene nek aku mudar. Tru ora ngono lho, Tru. Kancaku sapa? Ha isi ana gareng kok. Gareng iki nek dagelan ra kompak karo aku. Mesti kobong. Wis ora, Gong. Aku wis tak niati tenan. Wis rasa dadak tok gondeli, rasa dadak tok piye-piye iki. Minggiro. Tak lakonane le, aku ora wedi harus Mandura. Ming aku njaluk tulung karo kowe. Tulung apa? Golekno gaman. Gaman nggo apa? Gaman nggo nandingi Prabu Baladewa. Oke, ya. Saentuke kowe tak sileke bakul degane. Ya wis ra. Ora apa-apa. Ngati-ati ya, Truk. Mulya kok. Apa sing kedadiane negara Ngamarta ki aturno, Bapak. Aku percaya Bapak iso mene pepadang karo aku karo kowe. Ya, ning sing ngati-ati ayo. Amuk iki Petro kantong bolong legane. Sumane jajalan ate iblis lanat. Iki Petro iki. Nggih. Wah, kowe wani karo Prabu Baladewa. Nuwun sewu, mboten kula wantun ning kepepet. Wong niku nek kepepet wis nekat. Monggo nekat niku wis ora ana ukurane. Wong nekat niku karo sapa-sapa ora bakal wedi. Yen ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedeni apamu? Ketiban Kyai Nenggala, Alugara iki pamunahing satu sekti tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Wis, iku tau nggo nyolong degan ping 3 ra konangan. Padha ampuhe mati dereng aku mati salah mati
kang mitraning astaning asta Yayi kula nyuwun pangapunten liripun kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten Yayi Krana Petrus sampun boten saged dipun ndhakaken Koko Prabu boten saged dipun remaken kanapsanipun wekasan ngantos dados dardah antawisipun Petruk kaliyan Koko Prabu Mandura wekasan Petruk kenging Kyai Nenggala kendhang kapracondhang kontal kaprapal boten dipun mangertosi wonten pundi dawuhipun Petruk Koko Prabu mestinipun boten mekaten dumados sing lelampahan krana Petruk menika ugi panakawan paduka piyambak menawi ngantos Kakang Semar Wuning lampan menika tumuli murina dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu tuwin para Pandhawa sinten ingkang badhe saged amenggak dhateng Kyai Semar Badranaya mila babagan menika kula nuwun sewu paduka Kanjeng Koko Prabu iki kedah saged ngrampungi babagan Petruk anggenipun kenging Kyai Nenggala kendhang kapracondhang nuwun pamunten Yayi ngantos keladuk kula mboten saged mepermudal babaling karepson satemah kados mekaten laman kedah sinandhang menawi ngaten sakmenika ngaten kemawon Kyai Prabu pasrah perkawis menika dhateng Raka Indrawati kula mboten badhe selak kula anyagahi kesagan paduka Kanjeng Koko Prabu namung kemawon kula nyuwun ngambil pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada supados anambak rengkaning raja pusaka kula beto wangsa dhateng Negari Ndrawati mangke menawi Negari Ndrawati sampun ketingal padhang pusaka tumuli kula kunduraken tumuli kula badhe ngupadi dhateng Petruk wonten pundi Petruk kantong bolong Kyai Prabu Ngamarta mangga kurda sroma pangga wagut kati nyoma wukyat iro wang-wang menika saestu Koko Prabu kula nuwun sewu menapa kula nate dura kaliyan kadang-kadang kula para Pandhawa menawi titula mekaten kula namung ndederek Koko Prabu monggo pustaka kula aturi nampi nanging menawi mangke Negari Ndrawati sampun ketingal padhang kula aturi ngunduraken pusaka tumuli angupaya wonten pundi dunungipun Petruk inggih ngestaken dawuh Koko Prabu nggih kula nyuwun pamit rumiyin lho nendi wonten Negari Ndrawati gosik lha aku tok tinggal ning Amarta piye Koko Prabu minangka tanggelan mangke menawi Negari Ndrawati sampun ketingal padhang tumuli kula wangsul dhateng Negari Ngamarta nganti Koko Prabu kondur oh ngono inggih tenan inggih saestu ya to yen pancen kaya ngono pun Kakang Mungkari manut Yayi pusaka tumuli kaparingaken kula nyuwun pamit Koko Prabu monggo kula aturi nampi pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada Koko Prabu Trisang kapirang rinangkul kinempit-kempit dosang reknaning bawana ya si tukang walang ati ya si tukang kutu kering Setyaki wonten timbalan lah kok ora kaya adat sabene barang pun Kakang Prapta negara Ngamarta
Mongko adat lupihe ing wis kelakon mesti entuk panembrama saka kadang-kadang para Pandhawa. Lah kok dadi Kyai Prabu Puntadewa Werkudara Janaka sajake kaya kaget penggalihe prapun Kakang Prapta ning negara Ngamarta. Kok Prabu? Nggih. Wonten menapa? Oh sik aku tak takon, apa ana sing keri? Lho. Ing ketinggal menapa Prabu? Oh sik to. Lagi wae kelakon Kyai Prabu Ndrawati iki nggawa pustaka Jamus Lima Sada mboyong pusaka Ngamarta. Kinarya tumbal wadaling negara Ndrawati. Lah kok ora nganti tulung kedhaping paningal kok wis bali meneh-meneh Raja Ngamarta iki janjane piye Kresna piye? Kowe aja kaya ngono kuwi bingung marang penggalipun Kakang. Setyaki wonten dawuh. Candhak saiki. Nggih. Paringipun. Ketok yen to Ngamarta ana Surya kembar. Tegesipun wis kowe ora usah dadak melu rembugan. Yai Aji kula nyuwun mapunten paripaksa kula mboten munjo atur sapa paduka Yai Samyaji. Dara sing gedhe pangapuramu ya Dimas. Pun Kakang ora ndangu lawan sira Yai Werkudara ya mung sing tak dangu adhiku Panengah Si Arjuna. Merga Wisnu kuwi binelah dadi loro. Ingkang separo mapanane Andana Tandrawati, ingkang separo momong marang jagating kadang-kadangku Si Arjuna. Mula Janaka karo Kresna kuwi loro ning atunggal, ing ora bakal bisa dipisahake. Kaya godhong suruh lumah kalawan kurepe yen dinulurse jero panin grigit tunggal rasane. Arjuna wonten dawuh. Mara gage sawangen. Sing nggawa pustaka Jamus Lima Sada kuwi pun Kakang apa dudu nanging aja nganggo netra lahir nanging permana jati netra batin sawangen. Kresna aku apa dudu Janaka? Koko Prabu ketiwasan Koko Prabu. Prabu mboten nginten babar pisan bilih negari Ngamarta kedatengan telik Mangindrajala ingkang mimbu paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang dusta pustaka Jamus Kelima Sada. Werkudara Si Adi mireng to dudu caping nata Ndrawati nanging ature adimu Arjuna sing nggawa pustaka Jamus Lima Sada kuwi dudu aku Werkudara. Nadyan sing guneman Janaka ngandhake sing boyong pusaka dudu Kresna nanging Werkudara ora nate diapusi karo paningalku apa sing tak sawang kuwi sing kasunyatan sing gawa wujude Kresna bali lan orane ya saka kowe dudu saka wong sapa-sapa. Janaka mau guneman piye? Janaka mau guneman piye? Ingkang beta pustaka Jamus Lima Sada sanes kula nanging maling ingkang mimbana Tandrawati. Wah, setan las kok arepe dhewe. Yen perkarane kaya ngene iki bakal angel diudari. Perkarane kaya ngene iki bakal angel diwenehi pepadang. Mula borong karo Kresna. Bener ucape Werkudara, ilange saka kowe baline ya saka kowe mbok ora weruh. Setyaki wonten dawuh mengkari kowe yo mbok ngunek-unekke aku sisan mboten kok Prabu panjenengan niku semban kula Arjuna wonten maring adhawu mula Semar ki aja tok gagapi nganggone panu penggalih lahir nanging nganggo batin ingkang jlimet lan memet merga Semar kuwi samar inggih. Semar nangis kuwi durung karuan yen to atine sedih, Semar guyu kuwi durung karuan yen to atine seneng. Mula ora iso digagapi nganggo nalar lumrah inggih. Semar ngerti yen to negara Ngamarta bakal ana mendung kang dadi udan. Ingkang budidaya mayungi aja nganti udan mau tiba, nanging wis kebacut tiba. Arjuna wonten dawuh. Ayo tak kanthi ning Karang Kadempel. Nyuwun pangapura kelawan Semar Badranaya sak reh dawuh Kyai Semar kowe karo aku kudu Kestupada sawawi Koko Prabu kula dherekaken.